Lah aku nek ngene iki nyuwun sewu ora kok sombong lho, Nduk. Piye? Sak kleraman sret ngono bocah iki perawan napa ora langsung ngerti. Lho. Nyuwun sewu mboten sombong lho, Pak. Carane. Carane cekelne kodhok kek ngarepe. Terus Lah, pomone sing 1, 2, 3, 4. Lah iki suarane mesti apik. piye? Peret. Iya. Peret. Kodoke. Delalah kodhok Kuwi nyolot rono tandane sing bleng. perawan ya. Perawan. Oh iya. Jiro lupat liki suarane apik. Piye? Lah kok apik kowe timbang kintele? Wasem ke. Set, Iki Mas. tandane wis duwe bojo. Wis duwe bojo. Lah sik bocah-bocah ngene iki mau jiro lu. Kuwi sik piye unine kodoke? Peret. Oh, sik kodhok cilik ya. Sik perawan. Sing kono Apik niki lho Pak kok timbang kintele saiki. jelalah kodhok nyolot pinggir dhewe bleng suarane apik, Nduk. Piye? Orok. Kuwi tandane piye, Mas? Wis mbuh bayangno dhewe. Lah nek aku. Ah, lek kowe iki malah kurang ajar. Piye? Wong ning jeding kok suarane koyo nyigar keramik. Piye? Lungguh plek mak Oh ya kowe sing bedane abrakan ngono kok. ngono mbok ya rada diempet. Ya ta? Ayo cah-cah apa ta ya? Aku jeng biyen cara melok Pak Eko, nah kira-kira salah yogane Pak Eko sing bagus-bagus kuwi. Loh, jebul sampean- kok oleh coro keton Sik to, koyo ngene. sampean putrane pinten, Mbak? 3 Pak Eko. Ciro. Ya enek ndase cah asem ki. Ora, telu iki kabare ya bagus-bagus. Wah, yoga kula niku ganteng-ganteng mboten enten sing elek kados Pak E mboten enten. Iya wong tanggane bagus kok.